Iya. Oh, sak dunia bro, kabeh yang jeneng Ibrahim. Percaya lek sampean. Percaya lek menyene. Sak dunia bro sampean kabeh yo. Percaya. Mas, Mas. Wis tuwe, Mas. Eling. Anake wis sitok. Dadi dak usah aneh-aneh. Isin. Oke. Okay. Karo sing jenenge Maski ku dak ono panapane ado be aku ya. Sangar awakmu cak, percaya lek awakmu ganteng le. Tapi aja didelok toko gantenge. Wani ndak musuh aku kon. Ayo wis. Nyalimu lo, wani ya. Mesti kena mental kon. Dari tarung, ayo. Lumajang full KS, pomane daerah alas gunungi. Pripun mas, ndak peduli mas. Sing penting awak dhewe tetap seduluran, nggih. Teng Lumajang niki kan wake perguruan-perguruan sing liya. Tujuane semua perguruan kan yo apik e. Yo ono Bakar Nusa, PO, Cepaka Putih, Cimande. Bahkan tau biyen jare ono pencak dor barang. Lah dadi di Lumajang orang mung KS karo Setia Hati tok. Winongo yo ono. Dadi wis panggah seduluran semuanya, nggih. Salam persaudaraan, Mas. Dari rantinya Sewilangun.